Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karaharjan miwasih kawelasaning Gusti ingkang tansah hamba nyumili. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah keluarga Raden sagung dumadi satemah lulus raharja ingkang satuhu kinabekten para pinesepuh saha sesepuh ingkang anggung mestuti mring pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes kinarya tepa palupining putra wayah. Para manggalaning praja satriyaning nagaring tlatah desa Tegalombo ingkang satuhu pantes tinulat dening sagung para kawula. Lan ugi tatan supe wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang rinten kalawan dalutan sasumanding pustaka suci wahyuning Ilahi minangka kiblating manembah. Lan ugi wonten ngarsanipun sagung para pamirsa sutresna budaya ingkang satuhu minulya. Kanthi atur amit pasang paliman tabik ila-ila dina sinabetna ing iladuni durga mendhak dumawah ing tawang-towang. Mugi linepatna ing daduka pinurunga saking siku dendaning Gusti kang Maha Kawasa. Ngengeti kula lan panjenengan sedaya namung titah janma limrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti kang Maha Mirah. Pramila semangga panjenengan sedaya kula dherekaken hanguncupaken asta kanthi manungku puja nyuwun mring Gusti mangku diningrat ya Sang Hyang Manon dene sampun paring kawilujengan saha paring taufik hidayah dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal nyawiji ing papan menika kanthi winantu ing karahayon. Shalawat dalah salam kagunganipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah linuberna dumateng sekaring jagat mustikaning bawana panetep panatagama nanggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi tansah lumeber dumateng sagung kulawarga, para sahabat lan para pandherekipun kalebet panjenengan sedaya lan kula ingkang rinten kalawan dalu tansah hangantu payung-payungan pangayomanipun wiwit donya prapteng delahan. Bapak Ibu sutresna budaya ingkang adiluhung, kepareng kula sakadang cumantha kula matur wonten ngarsa panjenengan sadaya. Awit minangka sule salira saking daya kadang Panji Santosa ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh sugeng hamirsaning ngantos paripurnaning pagelaran. Anamung mugi dadosaken kujiwa ing penggalih hamba bilih sak mangke anggenipun kadang Panji Santosa hanggelar-gelaring budaya arupi kesenian lengger saha tari topeng kathah kekirangan saha kathah kalepatan saestu nglenggana saking daya kadang Panji Santosa tansah nyadong lumutring sih samudraning aksama. Ngangeti wedal sampun sawetawis dalu
Sastra kadang sampun samekta tuwin satata. Pramila kepareng kula sak kadang hambuka kanthi wijining sesanti. Pamyaking warana kinarya sarana hamemayu ayuning sasama. Sugeng hamirsani ngantos paripurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.